jogetane dites. Ayo. Supaya apa mau sithik-sithik terus Mbak Dian terus Mbak Tuti terus Didik Idola. Oke. Ayo Nopal. Ya, Mbak Dian. Ya. Aku ya. Lah ya iso. Ya praktekin video lho, Mbak Dian. Mbak Tuti sik. Aku kloter ketiga Pak Yoyo. Ora. Kok Mbak Dian iki khusus asli wedok kok iki lanang sik kok. Lanang aku wedok. Mbak Tuti melu lanang. Lihat dulu Pak. Wedok. Mau main kon ya. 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 Iya. Tadi kemlotak kan tadi. Pak, baca jatuh coba lagi. Karena ini rohnya ini agak Pak Yoyo. Dicoba lagi. Baca jatuh goyang kok iringannya keplok ya, Lek. Kocak semua, kocak. Nova lagi, Nova. Ya. Ayo, ya. Bujoku sik to, Pak. Ayo, ditas no. Lah iya. Biasane kemeruh Usia tidak mengalami sakit. Alah. 50 tahun itu energi atraksi. Yo, siap. Awas, boyok. Rada mendek, bokongnya mendek, dodone dedek. Rada ndangak titik, melet. Panut. Yo. Alah. Ngapa? Ya wis kowe nek sebut ya. Yo, Dian. Wah, sing nyarat bojoku iki bojoku. Apa? Kok nek aku pas mulai kok lho, Pak. Jangan nyoba anak bojone gak apa lho. Ayo. Yo. Lorenza. Terus. Lek mulai kaya ngene kendangane ora numpak. Nanti ben. Hengkiek.